Lah layak lek ku dodol ora payu belas. Lah tibake penyakitnya seneng kono to tibake. Kurang ajar tenan. Umis titanono we. Hop, mandek. Enek apa tuh Mbak Del? Ora lho, lek ku ngomongnya awakmu ki wis ping pira? Aja dodol nang daerah kene. Diomongi kok panggangel men. Delok ento. Daganganku lho sakokeh lho. Lah apa aku kleru to Mbak Del? Apa aku salah? Aku ki lho yo golek pangan. Aku lho yo duwe anak bojo. Wis to, rezeki wis ana sing ngatur. Gusti Allah ki adil. Kok iso sampean larang-larang ngono ki apa ning peraturan ning negara ning desa? Kowe aja bakul ning kene, kowe bakul ning kono. Ngono. Ya sepurane nek sampean ki tersinggung nek aku bakul ning kene. Jane ki kok wong kok ngeyel iki jane badokanmu ki apa ta jane ngene? Diomongi aku lho ora payu daganganku ki lho bleloken. Ha, lho. Wes aku ora urus, Mbak Del. Aku ora wegah aku debat karo awakmu. Ngerti pas aku melok edan. Sing penting aku ora ngurus awakmu ya wis no. Aku rene iki niat golek pangan e. Sembuh aku gak ngerti. Kan aku arep mulih dagangku yo entek. Diomongi malah ngecek. Iya to, Del iki, Del. Muga-muga wis metu iki kowe. Aduh. Lah ketheke sik turun ya. Untung wis tak cepaki ngene ah. Sisan tak gawakane wis. Bah, Yahmi ini lho kok karo batang. Ngono jaluk pengen sugih lho. Men. Tangi ta? Tanyo. Iki lho, wong urip kok sesenengan kurang batang ngono to. Apa to ki? Nyapu dobrik. Iki lho. Apa kuwi? Panganan wong kene bawalan rezeki gede. Bah. Dengarin kuwi kok beneh nggo panganan. Main kowe gak duit. Lo piye to? Cah kene padha ning kono. Duit kondi wis Iki lho. Iki nek marang ge nukokne weteng sak bledos e lho. Tekan. Ndang rap-rap kono sih lho. Ya sik to. Oh, awakmu klak kabeh. Wis panggang ngono to. Ora mbok pirengno. Apa kuwi? Bakso ya. Ya ambune. Senenganku iki. Cuma tekne. Ndang mangkat.
baik iki mau wis luhur to. Berarti aku ki kawanen to iki. Lah sirmu. Ngono ora ndang teko awet mau ki aku urung ngarit Brik. Lah dapuranmu tak golek ning ndi lho reneng. Lah yo kok wae ngarit kok. Ya nek iki panggah makane tak gawak niki. Pan wong loro ngono lho. Ayo isor kene. Ini iki lho men. Nek duwe kanca pengertian iki. Cak. Kowe sik batang lho. Wis tak teri panganan. Lah iya. Ora rugi ya. Duwe kanca jenenge Jabrik. Ngomong yo. Ini sing prospek to Brik. Nyungir-nyungir lho kowe. Lah piye to? Ini ki aku awet jedhi ngilake klebon iki ya. Lah iki wong urip kok turu wae lho. Masya turu tuh aku di celengan, pedih lho sak kandang. Lah kowe lontang, pelantung ngalor ngidul. Ya tapi buktine duwite akeh aku sono kok nek panganan ya. Sik. Jan-jan iki duit randah lho, Brik. Beh. Kok panggah ngono to? Nanti pangan sik lho. Ora yo reneng. Gantok. Arep badok ora pecicilan ra iso to iki. Pentokku nyolok ngono, Brik. Tak kupetok tanganku lho engko. Nyaput to? Entuk kursi tak iso njupuk. Loro lho. Oh iya ya. Lah ultera lho, Brik, nang tumbas ngene iki to. Langganan biasa kan. Ya sepurane nyolok ning raimu, lha apa raimu ya? Ora nek orane lagi pedes lho, men. Enak, men. Enak no gratis. Iya, ra duit. Cuk, meyem ya, Brik. Aduh ledesmu dhewe kalau. Bek. Ya wis dhewe jog aku rabi tok, Brik, kok iso. Piye rabi? Wis nyambut sih mu. Piye to? Gandeng gede dhuwur nyambus piye to? Wedok ya penting duit duwe. Sesuk menune piye, Brik? Sesuk menune tak tukokne panggang. Wis to, Tenan? Sintan. Piye to? Iki lho. Iya. Duit dicari dulu. Piye to? Cah kene padak ning kono. Piye, masuk apa ora? Masa aku ya ora mbok cekel-cekel to, Brik. Kowe yo arep Ya arep wong duit tok. Sopo to ora gelem duit? dapuramu ini kan wong tuwek usaha kuwi ra mbadok. Andene ning aku ki ngemahmu ora umum. Ya sepurane to, Brik kok dimakuwi jan. Wis kan? That's the best pokoknya. 100 wis cukup. 400? 100. Tenan iki. Tenanan wis to. Tenan iki duit kondi. Piye to? Kok panggah ngono iki? Iki dengan aku tenan. Wis tak kene kuwi to genah. Matur suwun ya, Brik. Emas teles, Gusti Allah sing bales. Panggah ngono. Piye iki? Tidak ngarit to, wong wis warek ngono kok ya. Ya kowe nyari to tak ewangi. Ya wetengku luwara ya sih ya. Serbu aku ora ngarit iki karo kok ora kabeh lho. Modar kaliran dosmu. Ndak mangkat kono to. Oh, wah. Tak ewangi saiki balik ning ngono. Ayo no.
men. Lah mbok kowe ndelik nang leng semut lho, bakal ketemu tak kiter, tak uber pokoke. Duwe utang ora tanggung jawab. Jan mendel ki. Duwe utang 20.000 oleh ngiter ngalani ngiter maling. Yuh. Alah, lagi. Heh, jare Mandeka. Nek ndi dinggo kepetokan mendel, cak koyo siluman. Jan tepak nak ini ki. Mumpung tomen wong budal ngarit. Iki mesti wayahe eksekusi. Terning nggone lis cair neh. Wis ngene iki lho. Payu ini. Jalan cair iki. Panggah jadi. Panggah cair. Ini le. Ijo nih dana. Hop. Cair masih, cair. Terus ngendi Kang? Terus gue Mbak Alis kan lho, Bos. Lah bensinnya piye iki? Ah, masa bensin iki wis patut ke yung kono. Es tekan mah gampang kok tak terning nggonmu. Oke, siap. Lah iya. Delik nang ndi iso ketemu mendel. Delik rono ketemu, delik rene ketemu. Terus menake delik nang ndi lho. Jane utangku ya ora akeh, mung 20.000 jane. Tapi terakhir wong edan kae kok iso ora percaya belas. Lalu kok wae metu kono. Lah. Payu ning kaya nang kene. Kok ya wis ilang? Bocah kok ke site ngalang-alangi kancil. Iya to, Del. Wis ora ngurus wae arep piye? Utangmu lho pikiran, utangmu piye? Utang 20.000 lek ngiter era mleh mulosoro aku kok ramen to. Rono mbok kita rono, rene mbok kita rene. Yo tak sahur. Yuk. Utang 20.000 kok. Lah rumah samu ki lho, 20.000 iki pra ya duit. Rumah sane iki lho dodol ki sepi yo. Sadar to? Wes ngene timbang kowe ora percaya, arit kowe ndek jaminan. Lah wong dapurane arek kejuke luntu wae kok ya mbok ge jaminan bayar utang. Ya wis lah, kene. Yo.